Jambu alas. Jambu alas. Ya wis Mas ayo. Iki sida apa gak? Mun. Yuk wis kadung yuk lah Sal. Heeh. Yuk saya lah ya saya. Sekarang aku pokoknya manuk aku. Aku anggere manuk ya pokoknya melu. Manuk. Manuk apa manut Mas? Manuk model kuning mau lho Mas. Semating dulu nggih Mbak nggih Mas nggih. Sen wulan kekancare ratri urip jagat bareng lawan si reki natang bunga renggo tresno nyanding sliramu genyo manis sotaku supaya ngati sayang angsa sandingan ngangkat yo mimpi tunggal sejen ya tresna wulan kekancare ratri ngure jagat bareng lawan si reki ana bunga renggo tresno nyanding sliramu keno manis sesok jago. Pintuno sedek gak tresna Hujanku sayang Mepiso kasempatan Ambat jatine kesekian Wasih spesialnya untuk mas-masku yang ada di depan sini. Kita kasih ada lagunya Sumande Sekar Widodo Nyampur Sarijo. Keri-keri ya mas. Keri. Ala keri-keri. Tak sombong ngono lho mas. Mesin kesen wulan kekancare
ing sliramu kena manis sesoyaku. Ayo dek, ayo. Lara lapotan sang gandengan sirah. Sumpahing sasandingan angkat yo dimituno saking katresna sumpahing ati sayang nang sasandingan angkat yo pintuno saking katresna. Bisa kasembatan atau jatine kasetiaan. Baik, matur sembah suwun. Jam 12 sida pora. Gimana Bapak?